arep dikapake lho. Dikapake to. Lah jenenge gawe pridang-priding ae. Ayo aja priding kok digawe priding ya ta opo sampean iki. Oh iya ra taune ngene kok ya. Gandrung ini apa? Gandrung ya gak usah sing enak-enak kuwi lho Kakak Bogang. Wah, monggo nang weteng mules engko. Wah. Kok mules piye to? Ora mules. Angger seneng atine ora mules. Napa nggih? Wah. Kae seneng wae. Ngapa lho jenengan? Kok ditemok ngono kok lek? Iki saja. Marai piye ngono. Kene iki ora apa-apa lho, bocahe lho. Ya apakah eh? Kakak Bogang. Apa meneh? Jangan ki nganggo ngono kuwi ta. Sampean ora tau ngerti mesti ya. Belas ana desa ya petuke ya nggur pohong. Nek aku coba padake pohong kok Kakang Bogang. Ora. Wayune kok ngene kok padake pohong pre ya. Waduh. Neng, sampean seneng tenan to karo aku? Ya seneng ki seneng ning rasa ki urung gatuk iki lho. Heh. Rasane durung gatuk digatukke ben enak ngono lho. Payah teko ngendi-ngendi iki. Heh. Ya ngono kuwi carane kok sampean ki piye to? Tok aja mbok bukake lho. Roke tangku. Iki sajake kaya ngono kok. Apa ya ora totong sampean ki wis dijodhokke karo aku? Iya ya, Ro. Lah iya kok. Lah dijodhokne ki ngene lho. Wong aku ki rasane ki ya rung gathuk lho. Lah ya rasa rung gathuk ki lak mergo rung kulino to, Kang. Iya. Nek wis kulino ya kok gathuk. Ngene lho, aku ki jane arep ngomong ning
Ewo. Engko nglarani rasamu. Ora jane sampean kene-kene iki seneng pola to? Ya seneng. Lah kok dadang nganggo pekewuh barang. Maksudnya ngene lho. Aku tak omong tenan lho ya. Kuwi aja nesu. Ora jane nang apa to Kang Bugang? Ngene lho. Sak tenane iki anane aku dadi bojomu ki aku arep nampik ki ya rasane ora kepenak. Ora kok kowe elek ya ayu. Mergo sak tenane iki aku wis duwe bojo. Heh. Wis duwe bojo. Wis duwe bojo sampean iki? Kang. Piye? Lho. Nek wis duwe bojo gene apa sampean mau kok ya ora bloko? Hm? Lho, aku ki wis bloko. Lho, bloko ning ngarsa dalem Kanjeng Rama. Ora tau ngono ku carane sampean kuwi. Aku ki mau ki ya jawab, aku ki duwe adi lanang. Lah perkara bojo aku rek ya wedi nek arep ngomong piye. Lah kok wedi? Lah engko yen salah malah aku engko dihukum. Kok dihukum tok? Wong urusane engko lak yo enek. Kang, saiki ngene wae. Ya perkara bojo kuwi dilalekke ya Kang Bugang ya. Saiki sampeyan wis dijodhokke aku. Ya aku wae sing mbok sawang ora sang gagas bojomu. Hm? Iya. Gagasen aku Kang Bugang. Sik tau kok bojo kok kon kelalekke iki kepiye to? Halah bojo ki ning desa dilalekke wae ngopo to? Sing desa ben desa saiki ning gantine aku Kakang Bugang ya. Ngajari elek iki. Iku ngajari elek to. Iki ora elek iki apik. Hm? Aku ki karo bu karo bojoku ki tresno tenan lho. Aku ki jan perhatian banget. Aku ki sayang banget. Sayang-sayang ngono kono nggone mosok arep mbok sayang. Lho sing enek ning kene wae sing disayang lho Kang. Ya bener, kowe ki ayu. Wangi, alus. Ya. Ora sang gagas bojomu, gagasen aku Kang Bugang ya. Hmm? Aku ki wis duwe bojo, aku nek ngene iki mikir bojoku sing ning omah mesakne. Kok ya urung apa-apa karo bojo. Aku lek wis kandha sampean to ning kene aja gagas bojomu, gagasen aku. Saiki ladene aku Kang Bugang. Sik to. Ya. Apa aku ki tukang masak kok. Eh kok tukang masak piye to? Iki wis dijodhokne aku sampean kuwi ya kudu ngladeni karo aku. Ngono lho carane. Aduh kacau iki. Lha kok kacau to? Lek ora iso ya. Heh, iso ya. Oh. Ya. Ora iso ya. Alah wis yo to. Rasa iki kudu-kudu. Alah sithik ora apa-apa ya Kang ya. Eh sithik apa ya iki kok enak wae. Ora iso. Eh awet iki sapa sithik ngono kuwi wis to. Iki mbok ora ngaya sampean kuwi. Sing ngayal kuwi kok iso. Lah ya diwarai sampean iki. Kok ngene ya. Ora ngene-ngene ya. Lah mbok ya sabar. Ora sabar rek wis ora sabar iki. Aku ki de bojo tenan ya. Sampeyan aja gawe gelo atiku lho ya. Lho, gawe gelo piye to? Lho wong ngaken ngladeni wae kok dadak angel to sampeyan ki? Ya ora angel lah wong piye meneh wong kahanane wong aku ya. Ora kahanan, kahanan iki ya lagi kahanan iki sampeyan ki kudu ngerti aku. Sang Bugang tenan iki sampeyan ra gelem. Iya, tenan. Ya, nek ra gelem tenan aja takon dosa mungsuh karo aku lho ya. Lho, hmm? Aku niki bakal tak aturne Kanjeng Rama dandang tau nek iki kuntul-kuntul tau nek iki dandang. Kamu! Ibu! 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 Diasar candi seorang dua aturan gue kuwi. Piye to iki? Lha masa wong karo calone kok aku arep dibiloro to aku ya mah. Sing dilara sapa? Nggih. Napa ke putriku? Der napa-napa
Lagi ku wau ajeng jaluk sithik ning darat. Sik ta. Piye to nene iki? Mboten teh, Bu. Mung ketok cilik ning tangane, larane ra ngono kok. Mbok padake gendar pecel. Oh, niku wau. Rene. Nggih. Iki putraku si Sekar Arum iki ngematur. Yen to nang papan kene iki mentere ngreku mbok aniaya. Sumpah kula boten. Lah kok nganti lengene kok. Lah niki tujune kula pun niku lho Bu. Ngene-ngene nak ngene. Nggih. Bang kuwi urusane Rama. Ngene ya, Kang. Nggih. Senajan to kowe kuwi mau kuwi wis gawe ketentreman ana ning Sorukmi. Wis nentremake, wis nambal rengane ning Sorukmi, ngayomi kabeh para kawula lan warga ning Sorukmi paribasane. Ning kowe luput. Senajan tomong sak pecak luputmu mungging pernatan oneng projo tetep kue luput kue kudu nampa pidono ya. Luput kula napa kok aja di pidono ya ya kue milara putraku ngono kok boten ge mumpung ge deh Bu iki wis tak rantam jane kue sar tak unggah ke pangkatmu nih gane kejadiannya kaya ngine ora sido tak wene pangkat malah keporo kue lungo saking suruh tidak kurang ajar mengkaya suruh weh betul nopo-nopo nyuwun pamit sekarang oke yang ketitik soko polatannya bukan mau beda kudune kuwi mau susah seneng ning seneng susah kaya-kaya kok ora menake marang ngrasani Rama sak tenane ana apa nggih Rama pangapuntenipun nggih Rama nggih langkung lepat kula Rama kok bisa nggih awet napa mboten kok Kakang Bogang menika milara kalian kula menika mboten Rama ini kumpun gadah bojo kok Bu ya kabeh ki mau mung gari awakmu sing lakon nggih senajan to kae wis duweni bojo ning labuh labet apa ning Sorukmi kuwi gedhe banget upama ora ana Bogang lo tak kira ramamu lan ibumu klebu kowe bareng wis tekan ning pati mergo saka tumindak ing kraman-kraman sing gawe rusuh gawe kapitunane kabeh para kawu. Ya. Lah pripun Rama? Ning nggih mesaken lho Rama. Iye, gane kabeh iki mau wis kebacut Bogang ya slunga. Iki tanggung jawab kawake dhewe. Ayo. Ditunggu, ditututi. Monggo. Sliramu ning dalem. Lepas derek ta, Mama? Lah mboten apa-apa. Saiki wis akhiring dewasa. Delok engkas wis iso mbrangkang. Yuh, senenge aku. Wis meni-meni. Ayo. Irunge bangir. Kaya aku. Pak irunge pesek. Pareng rewel. Lho, Kakang Bogang. Lho, mosok pangkling. Ora pangkling lah sandangamu malih apik ngono. Lah kadane ya iki mergo wong sambut gawe kok. Iya. Kira-kira nek sing keleng apa ora iki? Ora, keleng koyo. Yakin. Deloki rene nek ora ono. Delok kok ngono ta? Lah piye? Delok ya rono mlebu. Mulih Kakang. Kok tak enten-enteni suwe ta sing mulih. Aku ku ya selak kangen lho ya. Jenenge wong nyambut gawe ya penggaweane nek kono kuwi ya ora enek lugare.
dadi yo repot terus. Sampeyan sibuk ngono ya? Lah iya. Sampeyan ning kono ketemu penggede-penggede ngono kae. Oh. Sing tokoh penggede kuwi lho sing duwe pangkat kuwi lho. Iya. Iya. Heeh. Wah aku ning kono nggon penak. Entuk nggon penak. Lah iya lho, Tri. Iki piye? Nek ngono aku ya seneng. Iya. Nanti tak tinggal iki lho ngantian. Lho, lah kowe ngomong bocah barang. Iya ngono kok ora ngomong ki piye pancen yo lagi ngomong ngono kae ya. Lah kok sepi men ki lah. Dikliwon ning ndi? Ya ning Tegal to ya. Yahmene durung mulih. Engko mesti nek ngerti sampean Bu, anu apa? Teko omah kene mesti suweneng Kang. Iya. Wong aku ki ya Kak. Kowe barenge sandanganmu ape kok awakmu kok saya kuru ki ora kopen opo piye? Ya kopen. Oh. Mergo aku ki ya mikir kowe terus. Mikir aku? Lah iya no. Kok kaya aku ya? Piye? Aku kuwi saben dina ya mung tansah ketok-ketokan sampeyan lho Kakang. Ngono kuwi jenenge wong tresna lho. Oh lah iya mulane saka kuwi. Ora iki lho. Kowe mama bocah anake sapa? Ah nganti lali to aku arep kandha. Iki anake Kliwon. Heeh. Kliwon wis anak. Wis Kakang. Alah. Anakmu lho ketok menik-menik ta? Lah iya. Mbangir kaya kowe matane ora melek. Oh ya jenenge turu kok ya. Oh iya iya. Anake Kliwon. Kliwon. Lah bojone Kliwon candi. Bocah kene. Oh. Cedak-cedak kene baik kok ya. Lah gek sapa mboke kuwi? Mboke iki bojone Kliwon. Mboke iki bojone Kliwon. Lho lah iya bojone Kliwon lho sapa? Bojone Kliwon mboke bocah iki. Piye to? Piye to? Kok malah bingung ta? Wis ora sah dadak tekok mboke bocah iki karo bojone Kliwon. Sampeyan ning kene aku tak mangsak dhisik. Rene sik ta. Omong rong tutuk kok aku ki mesakne sampeyan menawa luwe kesel ngono lho tak masakke sik. Ora apa-apa aku mau ya tase mampir warung kono kok. Jajan. Ya wis ora apa-apa kang jajano dhisik wong wis sugih dhuwit kok ya. Lah iya bojone Kliwon kuwi lho sapa? Alah-alah kok tekok meneh bojone Kliwon ki ya mboke bocah iki. Piye to sampean kuwi? Lah iya mboke bocah iki sapa? Bojone Kliwon. Sampean ki mulih saka Kutharaja kok sajake anget ngono piye to? Kowe kuwi sing kocok. Blet bae. Takoni kok mulek e maksude ngene lho. Heeh. Mboke bocah iki ya bojone Kliwon kuwi sapa? Ngono lho. Wong kok ora genah. Pengen ngerti tenang. Lah iya no, wong kakange tuwa kok. Tak ngono ya. Ning sampean aja nesu. Loh, lah nesu ki ngopo? Aku wedi engko gek-gek sampean nesu karo aku. Ya ora, karepku ki aku ra ya genahke kuwi mau. Mula monggo bojone Kliwon ki sapa? Cara aku ora usah kandha ngono piye to, Kakak? Lah aku rak ya pengen ngerti to Lastri. Ya aku arep bloko karo sampeyan Kakang. Bojone Kliwon, mboke bocah iki ora liya aku Kakang. Heh. Aku mau rak wis kandha sampeyan aja nesu to Kakang. Kowe. Iya. Lah mau mikir ki piye to? Tenanan apa ora? Gek polahku ki kepiye ngono lho. Aku njaluk ngapura ya Kakang, kabeh ki mau sing kleru asline ngono kowe kok. Saiki jenenge manten anyar terus mbok tinggal pirang-pirang taun rak ya kademen aku ning omah dhewe. Ngerti ya ya. Aku nyambut gawe ning kutha kono ki rekoso. Karepku ki yen aku entuk kaya arep tak nggo menakke kowe. Arep tak nggo seneng kowe karo adikku lanang. Lah aku kuwi kira-kira ning kono ki apa-apa tak sarwa turah lho. Aku ya percaya Kakang. Nggur butuh pengen bojo ayu iso. Ning mergo aku tresno karo kowe. Lah kok malah ngocot sakmono. Kakang. Senajan aku ki wis dadi bojone Kliwon, aku ora bisa selak kok Kakang. Aku masih cinta padamu kok Kakang. Cinta wis bacut ngono terus piye? Ya ora usah mikir sing wis kebacut. Sing durung ae ayo dilakoni.
Neng Petresno aku tenan. Iya. Yen Petresno aku tinggal. Terus? Ayo, mau ngerang. Kamu kan, kau harus bali lah. Alah, bali opo. Ojo nesu to kakang. Wong karo adine kok ngono lho ya. Adi opo? Adi kaya ngono kuwi ora teges. Kowe iki adi lanang ta umpamake kowe iki pager sing iso nganu karo tajuran kok malah mbok gaglak dhewe. Aja ngono kok terus digaglak lha aku ki mbok padhake opo to? Sik. Aku dune sampean tekan omah kuwi seneng kok malah nesu-nesu iki terus karepe piye? Lah sing arep seneng piye? Lehmu mikir iki lho, Wan. Lah piye ta? Aku lunga nyambut gawe kowe tak takon ning omah. Takon ngawat-ngawati mbakyumu. Lah kok nganti kaya ngene iki piye? Pikiranmu iki lho. Ngono kuwi yang disawang tangga teparo ora dadi omongan. Aku ki nyambut gawe rekoso. Karepku ki arep mulyahke kowe sak mbakyumu. Urip gen ora rekoso kaya ngene iki. Kok tegemen kowe kaya ngono? Wis. Leh omong wis. Lah arep ngopo? Nek wis tak genti aku sing ngomong. Ya omong. Eh Kak Gugogan. Kowe mesu kena. Ning kowe nglututke aku ya ora apa-apa. Ning dunane kaluputan ora mung aku. Nek uga kowe. Kowe ora kelingan. Bapak Raono kowe lunga saka omah. Ora ninggal apa-apa, omah ora ana apa-apa. Malah aku kok titipi Mbak Yu, Lastri, kon openi, kon krengkuk. Monggo kowe ngerti kan? Bareng aku kok titipi Mbak Yu, aku nyambut gawe nyungsang jempalek, sirah tak nggih sikil, sikil tak nggih sirah paribasane. Bot-bote apa? Mergo aku kepengen ngopeni Mbak Yu Lastri. Kepengen dancai bapak. Apa kowe ngerti kaya ngono kuwi? Ora. Mongko kan. Sing kok titipke kuwi dudu barang. Ning wong menungso sing dirasa wong wadon ayu. Pikiranmu piye coba nek nggonmu mikir? Lah nek lak ya ora kaya ngono to. Kowe ora ngerti to, lungamu ki suwe, ora sedina rong dina. Ora sesasi rong sasi. Kaya ngopo rasane nalika kok tinggal Mbak Yu Lastri? Nalika lara aku kudu goleke obat. Masuk angin tak keriki. Ngagubuk keroi barang, kesel tak pijeti. Lho. Kowe ki ya lancang. Aku ora demo kok malah kowe wis ngemek-ngemek. Ayo bebote aku tanggung jawab to. Aja ngemek-ngemek ngono to. Lah mijeti kaya ngono kuwi. Kowe ora ngrasake. Ora ngrasake kaya ngopo to rasaku. Rikalane udan riwis-riwis gluduk pating jleger. Mbak Yu ora wani turu dhewe. Terus ning kamarku. Mbok kancane. Lho lah iya to. Lah lawani turu dhewe. Coba bayangno, umpama kowe iki dadi aku. Cara kucing dicepaki gereh nang kono. Rasamu piye coba? Dasare kowe iki celupak. Kowe durung. Durung tangga teparo. Sing padha ngomong anggere ning warung ngomong ning sawah do ngomong karo kliwon karo Lastri ning omah dhewe. Lanang karo wedok rawurung ya ngopo? Coba rasakno. Nek krungu kaya ngono kuwi. Mula tinimbang aku mung dadi rasane tangga. Aku nekat Mbak Yu Lastri tak tak bojo. Kanggo nyelametke wirang. Ngono kuwi jenenge kowe iki wong sing ora iso mikir. Ora iso mikir piye? Lah yen saumpamane tangga teparo nyatur masalah kowe karo Mbak Yu Lastri, kowe dianggep kumpul kebo. Lho kowe kudune iso semaur.
aku ora kumpul kebo, aku kumpul menungso ngono. Lah iya kuwi jane aku ora ngomong ngono. Ora ngono kowe iki jane lemu, lemu ngomong iki piye to? Karepe kumpul kebo iki kumpul wong wadon ning durung resmi. Ngono. Ning ngene lho. Tur aku wani kaya ngono iki mergo aku niteni kandhamu nalika arep lunga. Niteni apa? Kowe biyen arep mangkat kerja kowe kandha. Nek kira-kira aku ki lunga nganti rong taun ora bali anggepen mati. Lungamu pirang taun? Ya. Iki telung taun punjul. Iya. Lah iya. Lah kok nyalahke aku? Lah neng aku ora mati lho. Lah iya mbok yo mati. Untungmu ngono. Wis to Kakang ora. Lah iya kowe iki genah janji dhewe kok. Wis ngene. Ya nggur dirembuk ora enek rampunge. Ning ngene, kan kabeh mau dumunung saka Lastri. Keputusane mung Lastri. Ye. Aku isih sayang karo sampean. Isih sayang karo aku. Yo, wong kowe iki bojoku. Lastri. Kowe kena seneng karo Kang Bogang. Aku percaya wong kuwi bojomu. Ning ngelingono. Ngelingono nalika kowe lara. Apa Bogang sing mijeti kowe? Apa Bogang sing ngeri kowe? Sing goleki obat? Sampean. Lah iya. Apa ora kelingan kaya ngono? Kowe ngerti to? Aku duwe bojo kowe kuwi sing nyekseni bapak. Iya. Bapak kuwi ngeki pengestu. Heeh. Lho, aku ki tak rewangi nuruti omonge bapak. Kudune kowe iki ya rumangsa. Iya, aku ngerti kok, Kakang. Aku percaya kowe isih tresno Bogang nalika semono sayangi bapak tangga teparo. Heeh. Ning ngelingono. Kowe ditinggal pirang-pirang tahun sing ngopeni aku. Iya. Nek kira-kira kowe ora tresno aku. Ora. Iso ra iso kowe melu aku. Iya, aku melu kowe. Lah iya, tak penake. Aku wis entuk nyam gawean. Oh, ayo saiki. Sekoron. Lastri, kowe ora seneng aku kena. Ning ngelingono sing mbok gendong kowe. Apa kowe arep ngalekke sing mbok gendong? Aku kok malah dadi bingung sampean wong loro iki kok ora mikir aku to. Kok ngudur dhewe-dhewe, golek benere dhewe-dhewe. Lah terus aku ki lho sing dadi korbane, Kakak. Kowe melu aku. Ora iso melu aku. Ora iso. Oh, ya. Yen ngono padha lanange, ora ana Kakang ora madi. Karepmu. Lah ya padha lanange. Kowe aja gelut. Iya. Nang kene enake garis pemisah. Nek pancen kowe sing menang kukupane Lastri, ning nek aku sing menang Lastri dadi weku. Ya. Aja dibajutke to Kakang Sang. Wis ben. Iki kuwi lagu kowe. Wis ben. Wis. Wis. Wes anu, wes kok tekuk-tekuk kaya wayang kulit kaya ngene iki. Ora pokoke kabeh lho pinggir. Kang, tempat demak. Wah, ayo sing salah niku kok. Niku kliwon niku. Nek pancen ana perkara ki mbok ya dirembuk aja nganti gawe geger ana desa tangga teparo iki. Lah dirembuk ora kena ya sing. Rumangsane ora wani apa piye? Aku ya wani. Lho wani nek kok piye tetepno? Kowe iki janjane iki karepmu ki piye to? Heh, ate iku jare bukan ape-ape beten iso. Perkarane apa? Perkarane niku. Lastri. Nggih, Lastri piye? Lah niku. Duwe anak ngoten iki. Ayo lumrah to wong wedok manak. Lho lho, oh kula dereng napa-napa. Jare perkarane Lastri nggo anak. Ra yo lumrah nek wong wedok manak. Duh, duh.
maksudnya ini gue lihat kali kliwon ini gue lah kalau kliwon ini ngopo tuh kliwon adine kok lah enane dua anak kali kliwon kok iya lho kok malah cengengesan jenengan iku pon dud sing tenan iki bener e piye lha piye iki anake sapa niki anak Lastri karo sapa lho dhewe le manak tegese iki lho anangan iki lho padake jakrek nawa pun Pak Demang ah yo kula dadi sing ngumpuli Lastri kowe nggih dasare piye wong kuwi Mbak Yumu lho dasare seneng seneng pun disahke kalih sampean niku aku nyekseni rikala semono Lastri bojone Bu Gang ning sampean apa lali nalika Bu Gang niku arep lunga teng omah meling napa suwene 2 taun nek ora bali ning omah anggepen mati. Oh ya bener kliwon. Kok bener kliwon? Kowe sing salah mongko janjimu wis luwih saka 2 taun. Lho, perkara kowe mati lan orane, iki janjimu omongmu dhewe. Pak Demang, eh jenengan niku minangka seksi. Iya. Lah, jenengan niku meling kula, heeh. Sing diomongke niku muga-muga aja nganti. Aja nganti ana kedadean. Mula niku, mula sing jenenge kolauni. Nah, 2 taun luwih. Lho, kok upamane aku sing tok titipi ya tak tek dhewe. Oh, nek jenengan ki. Lah kok Pak. Lho nyatane kuwi ya bali lho. Iki bener kliwon. Ngono. Dadi kowe sedulur tuwa, kowe kudu ngalah. Mergo keluarga iki kowe pinangka gantine wong tuane. Kliwon. Mula dileng-leng ayo padha sing rukun. Kliwon karo Lastri. Monggo-monggo kajeng. Nggih niki gubuk kula. Mboten nggih. Ngene kula nggih Pak De. Wis niki Pak De piye to? Ngawur lho. Lah wis tuwa kok. Wong jeneng ora ngerti. Iki sapa? Niki Pak Demang. Nek iki genah iki Demang. Nggih. Ya. Kula Lastri. Durung tak takon. Oh, dereng. Kok ya lancang kuwi lho. Kula Pak De. Pakde ya to. Ora ngerti kok. Wong ora ngerti. Ora apa-apa, ora dosa kok, ora luput. Nggih. Kliwon. Kliwon. Jenenge apik lho. Nggih. Nganggo klipon bareng. Kliwon, kliwon Pakde. Oh, kliwon. Oh, aku yo yo maklum wong wis tuwa yo sudah rungon. Kupinge pilek. Nggih. Gang. Nggih, dawuh. Kliwon lah sing kae lah iki sak tetekoni kuwi. Niku sampeyan niku napa ampun pikun ta wong diomongi jenenge Lastri kok teko mau lho takon lah kowe wis nonyol sik kok takon iki kok kula Lastri Lastri nggih sing lagi teko mau lho kowe mau kondi kok lagi teko ki meneng ndi aku ora kok ngendi-ngendi ki Kang wah sampeyan ngawur tegese lagi teko rene ngono lho oh nggih kok kowe dagilan menawa iki ngene ya kowe pinaka seksae iki bogang iki lah ucul-uculan saka kabupaten Gondu. Kekoyen kok ucul-uculan iku kok padane kewan mawon tenter nawa pripun? Kok ucul. Lah kula niku bali teng mriki niku mergo iki buron saka Nusa Rukmi. Iki duweni luput sing gedhe. Lah sampean aku bupati. Lah dosa sampean mau nyeluk Pak. Sampean bupati lho. Ah jare sepuro. Aduh nyuwun pangapunten. Jare sepuro ora nyedak. Wis lho kok. Kok kene jaga jarak. Oh iya. Kok dak pateni aku. Iya. Ya pangapunten Pak Bupati. Iya ya. Wis. Tak wene pangapura. Dados niki maling to? Gus ora kok maling. Lah kok ucul. Gek lupute napa niku Kang Bogang? Omong karo wong desa ya angel ya jebule. Piye to? Gek ampun kaget Rama nggih ngoten niku. Wah, ayu banget ya. Hah? Eh. Endi karo aku? Ayu kowe. Pak Demang. Nggih, Kanjeng. Sing gedhe pangapuramu. Kena ngopo to sak tenane aku saka Nusoro kuwi ngati tembuka ning papan kene iki mau sing dikandhake Bogang jane desa Sidowaras. Nggih. Ning pancen Batak Tinting iki tak pilah-pilah ki jebul bener.
kabeh kuwi tilasane wong edan, mulo saiki barang waras dadi desa waras. Kok malah dilok. Namung ngaten, Kanjeng, wonten sesambetanipun menapa kalian anak keponakan kula Bogang? Oh, ini. Sak tenane Bogang kuwi mus gawe katentreman ana ning Sorokmi sepisan. Sing kaping pindho bisa ngrangket kraman to brandal sing gawe kapitunane kabeh para keluarga lan kawula dasih ana ing Nusorokni. Nggih. Nah, bareng ana ing papan kono aku seneng tak ganjar ora kok bodho tunya ora. Malah tak pacangake karo putraku si Sekararum iki. Lho to, nek nganti kowe bali karo Bogang kecelik kowe. Aku diwayuh yo. Heeh. Wah. Ana ing papan kono tak tepungake ana ing kaputren malah putraku si Sekararum ki mature jarine kene iki cara mentereng rembug kono kok nganiaya karo putraku nganti tak tundung lunga saka ing kabupaten ateges iki rak buron. Nah bareng ngono terus putraku matur apa anane rak ya ngene to nak. Nggih. Yen to sing salah ki putraku. Mula banjur iki tanggung jawabe dheke. Tak konung tuti nganti teko papan kene kono ngomong-ngomong dhewe ngaturke kaluputan senajan to anak bupati kowe luput kudu ngaturke kaluputane karo Bogang. Lah mengke purun apa mboten to mongko nggih ora. Iki ngaturke kaluputan sik mengko gari gelem apa ora iki kuwi tiba mburi kowe iki ya selak kesusu lek nek krasa ae. Ngono. Kang Bogang. Nggih. Aku njaluk ngapura ya Kang yo. Nggih. Kula nggih nek enten salahe kula nggih ngapura aja gangke iki tenanan koyo kula ngono to karo ngene ora yen mabur ki oh demok meneh kok dadak apa demok anakku ora sah gaya gayamu tok emoh tujune kowe emoh ya Pak Teman nggih iki nyekseni sing kaping pindho kae jare bojomu. Nggih nika Lastri. Kowe isih tresna. Nggih, anane kula Bali niku nggih. Sire wong kula niku nggih tresna tenanan. Ning jebul malah pun ngendhog. Lah terus ngendhog pira? Nebe setunggal niku. Kok kaya pitik wae. Setunggal. Saiki kowe seneng ora? Lho, kariyen seneng-seneng piye? Sampeyan iki ora sak penake lho. Iki ki aku nari nek jek seneng. Ora nari ya, iki bojoku ditari. Aja kula pun mantan kok. Eh? Pun mantan. Lah kok adoh men. Waduh, kali mantan. Mantan niku bekas. Ora rosok nek ngono. Nggih. Niki ora rosok kok. Pun ditengahi kalih Pak Demang. Nggih kula niku rumangsa tuwa, kula nggih nglenggono. Nggih kula sing salah. Dadi niki kula nggih pun ikhlas. Wis nrimo tenan. Nggih. Pun, Dun, Lastri. Nggih. Iki saumpama-umpama iki kena bali umpama tenan ya ora dadi ngopo malah aku matur nuwun. Nggih, ten apa? Saiki umpama Bogang iki tidho tak terusake tak dawuhake karo putraku Sekararum ngono piye? Ala ora usah ditari. Kaget aku. Iki sepatane aku kok sing jawab opo? Sing bengok kowe. Ora iso wong ora usah nari kene kok kene wis suwe. Eh, Kang Bogang wis sakjane ya. Mari. Mas Dhe. Ora kecelap-celap kowe. Sebetane kok Marinan. Kanggone kowe piye Gang? Wis gelem nampa? Nggih, kula saged nampa. Dadi ora ming-aming ora medang miring anggone nanggapi. Nggih. Yen ngono disekseni karo Pak Imang lho iki. Nggih. Karo Kadang Musikliwon. Nggih. Kula ngiras pantes ya, Won ya. Keriyen. Piye apa? Kok nek wis dadi bojomu, klip-klipe kena bojoku ya. Nggih. Iya. Mangsane kok. Lah iya, bos ya. Ngono kok ya sik nek Kak. Nggih, Mang. Nggih, Kadang. Kanggo ngasekake rembug, kanggo ndadekake bab perkara iki. Kliwon lan bojone lan sampean sawetara tak boyong ana ing Nusorumi. Sawetara kanggo rupyan-rupyanake Bogang tak dawuhake golek dina sing becik. Oke. Nggih. Matur suwun. Saking menika. Ndang mawon rapa pendhang. Sami cepet padhes kanthi sae kalbu dura desa kalpatanipun.